Jaranan Senterewe. Monggo Mas. Dados
Allah sing penting kelakon. Hat.
Yuk, terima kasih.
Ojo nganti ana dadi korban berjuang ning dalan dhewe. Ayo mas, ora ono sing jalo dilahirke ning keluarga sing koyo ngene.
restu orang tuaku. Kau takkan tinggalkanku, takkan pernah sayangku. Janjiku, janjiku untukmu. Takkan ada yang pisahkan kita, sekalipun kamu telah tiada. Akan kupastikan bukan memeluk menciummu di surga.
nomor swidak. Kuwi swidak percaya apa ora ya? Ah. Iya. Oh. Ah. Ya. Liwat dalane. Awas, awas, awas. Singo Bandawa. Awas. Ya, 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 ya. Sautawis ngaten Pak Semar badhe nyuwun lelagon menapa niki kanca-kanca pengrawit sedaya menika nderekaken Bapa Semar. Ya nek menika waktu nggih. Nggih. Nek Pak Semar kantun mriki lah menika badhe katerusaken dening Tari Bujangga Anom nggih. Pripun? Mas. Nggih, ampun kasupen benjang menika wonten jalan santai nggih. Menika badhe bagi-bagi kupon dhateng umum nggih. Nggih, menika Singo Pandhawa ingkang main dhateng Gedung Sampang Buntalan Temayang menika live streaming nggih. Menika menawi badhe mirsani secara langsung saged dhateng YouTube Perguruan Ilmu Jati Sukorejo Saladan Caruban Madiun. Ya ampun kesuwen kagem masyarakat umum benjang enjang wonten jalan santai bagi-bagi kupon, bagi-bagi hadiah kangge panjenengan sami. Hadiahe menika ageng sanget wonten Avanza nggih insyaallah.
Ya kersane padha mara kabeh. Nggih kersane rame nggih. Wau sampun dipun seraken kalih Bapak Semar nggih. Menika tetep hadiah hiburan, hadiah menapa kemawon. Kambing ugi sampun dipun siapaken kalih napa mas-mas panitia nggih. Nggih, Mas Jongganom kula aturi siap siaga. Monggo ndherekaken pagelaran Reyog Sengo Pandhawa. Ayo le. Ayo to, timbang turu sore-sore sowan-sowan aro kutha Ponorogo. Santai le, waktune cek dawa iki. Ya.
Iya. Nyit oh. Ayo le ganti ya. Ya. Woi, ha, hon, woi. Oh. Ya, Ya. Iya, oh, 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 iya, hei, ah, hei, ah. Ayo le, atraksi bebas. Ayo. Nah, hai, hai. Iya. Tepuk tangan toh, ben semangat. Ayo, tepuk tangan, ye, kersane semangat. Lihat dalah, iki kemayu sitok iki. Kowe jan kowe. Jan kemayu tenan iki, wis. Nah. Oh, wis. Ai. Ah, ai. Ah.
Hop, Mas hop. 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 Anggo mik. Ya. Apa gak tahu ngarit rene? Gak tahu ngarit rene. Iya. Ya sedang kenalan toh. Kerenggosan nih. Kerenggosan. Ora krenggosane. Lah piye? Duwe kok acak gak tak bayari ngono aja. Lah tek kono. Yo ngene iki mbok dikai pira-pira no, Bu. Biasane ya enak. Gak dibayari. Ala kamu lah piye? Langsung mulai ngono. Heeh. Jadi gak dibayari kok. Iki sik. Ngene Mas. Ki nak wong loro tok, awak dhewe perenggosan. Ki tukang kadak ya iso gandong masamu. Spesial. Yo lho tukang kadak ki iso gandong. Ayo Mas Erwin. Ayo Mas Erwin, ayo. Ning ndi wonge? Ayo Mas Erwin, ayo. Mas Erwin. Lho. Iki spesialis, spesialis Ya, tukang dadah. gandong. Iki angel wis angel. Malah minggat. Iki tuwek. Bocah tuwek nek ra kena digo panutan tak pathoki malah. Iya pathokno. Iki tuwek iki. Sik ta, piye? Iki helm iki, Mak. Iki helm. Nah iki asli. Kowe kan wis joget. Aku wis joget. Saiki kancane sing urung joget. Apa? Aku nek kene iki mau nggaret kabel. Kabel apa lah? Lah kowe cetha. Kowe cetha apa ora? Kendang ki enek ekone, enek base, cetha apa ora? Heh? Lah terus rene mau apa kowe? Ya Bu aku ditangkap Mas kok nggaret kabel nang ngene kene sampah. Tak nggaret kabel lho. Wis, ngene timbangane gak jelas. Sampeyan joget. Wong loro wis padha jogete. Joget ganong ah. Kaya aku sing paling bagus dhewe iki lho. Buwe lo terpesona sampai gitu. Pikirane aku manuk dikeploki. Nggih, Bu. Iki piye? Kowe iki ya koplak. Gerang bereng kok ya koplak. Kok kowe anding bae kowe kok kena jendela. Lek. Iki request Cacah. Ya, ndang ngomong. Lho. Masa nyetrum? Oh, bohong kowe. Ayo, Lek. Iki waktune selak sore, ya toh. Aku wis wong loro joget, saiki genten awakmu joget. Ganong. Ganong tuwek ganong enggak apa-apa. Hah? Lah yo, wong kok iki Rene iki Mang Mas tulung ya. Hah, Koncoku stoke ra mlebu sampean nggaret kabel. gajuli ngono ya. Oh, alah. Ya wis saiki aku gajuli iki wong loro tok, kudune wong telu iki mung ning kene ganong. Tak pasang kowe ndang ganong joget ya. Ayo, Mbor. Ayo ganongan, Mbor. Oh, iya. Oh. Heta. Sik. Kowe iki tuwek, Blok. Lah, kuwi lho. Tuwek iki nyontoni sing apik. Lah iya ngono kok.
wedhus kopok. Apa enek? Kowe piye tak golekno bola tuwekan nih? Ayo. Elek, tak golekno bola tuwekan piye? Iki enek punakawan ning ngene. Heh? Ora Mas. Wong tuwek dikeplak ndase Pak. Lah ngono. Ora ngono ne. Ngono ki joget gaya piye sih? Ora, lah botol kene ndase lek Erwin bendak kowe. Aku ora. Ora. Wes, kono wis aku. Lah ape balanan sapa? Mbok kan enggak Juli. Ki mono anak buke. Kuwi yo nek buke. Kowe nek nangis. Ora kowe enek buane mbok gawa. Buane mbok gawa ora apa-apa. Nek apake ning kene piye? Pakane gawa. Pak Ndang gawa sapa? Iki piye? Contoh nisik iki ya. Iki enek tuwekane ning kene. Dicontoni tuwekane ya. Lek. Lek. Lah ki nggo pacul iki. Wis, ayo sing tuwek dikongkon. Sing tang enom kan wis. Saiki sing tuwa ya to. Tuwa ya. Monggo Mas. Mas Toha. Loh, kok tidak? Kaya warok rabuk. Tidak. Kaya mau lho. Piye? Tak contone iki. Oke. Ayo Mas. Padha iki waroke padha. Ayo Mas. Ambune apa? Pos. Aja bater-bater. Haji. Ki mang awak dhewe nyontoni. Contone ae ta. Wesan karek kowe. Sing tuwa saya. Sing tuwa sing joget kok. Ayo. Mari mopo digawa tanggapan pacule. Yo. Iya. Enak pada ragan iso malah pargo. Wah. Amoh iya. Wis tuwa dhewe dirusak. Ya tenan. Entek.
Kuwi bojone wong mbok gondoli kok. Rene to, rene. Lek. Banget. Bocah ki kok kandhane angel. Rene. Beh, sesuk duh. Kok bisa siapa ora kuwi? Bocah kuwi kok sawanen apa ora? Kok Kayak nyuwono kayak komen. Wes. Ora. Gerai Pak Bedas ora ngono. Oh. Ora ganteng wong ngene. Lho. Umat. Wajire bedes kok. Bedes. Lah nek ngono kayak persis ya, Men. Kowe iki orang joget. Loh. Ngenteno bekakas dadak. Lak tenan, ayo. Oh, tambel kowe. Ora sadar diri wong wit sakmono kok ya arep diplangkringi iki lho. Nah iya. Ceplok. Lah, Ayo munggah dhuwur terop kono. ora ngono. Wit cilik samene kok ditompaki lho. Bayaran dicengklong to lho. Jajan iki 100.000. Lah 100.000. Bayaran piro saiki? 75. 70. Kowe nambeli. Tambel 20.000. Tambel 20.000. tambel 20.000 santai. Romo. Tambel 20.000. Iya. Malin dadi piye? Dikai apa ora? Ora. Kowe kandhane dikon salto sik kok lagi dikai. Salto. Ayo, Bor, langsung angkat salto. Iya. Men, jarang-jarang anak wis tuwek nek lucu ngono ya.